Nuninji lumiyating waosan kitab suci Al-Qur'an Nul Karim Sastra Jindro Pangruwating Diyu. Katur dumateng panjenenganipun ingkang sampun kapiji ing katinuwun sasana mewah pakurmatan kula aturaken nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alaikumusiyam kama qablikum la'allakum tattaqun shadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.